Dul. Sing tenang Mas Dul. Iya. Iya. Asik di tangan asik. Iya. Asik di tangan asik. Iya. Asik di tangan. Yo. Singo barong Mas. Ngajarwo singo barong. Ih, Mbah Surip dari alap-alap SBR perjodohan bersama Mbah Toat dari Tulodo Karyo. Oh, hahaha. Dan juga saya ucapkan selamat datang sugeng hadir dan juga sugeng rawuh kepada para jawara dan juga para pendengar baik yang dari kota Blitar maupun yang dari kota Tulungagung, yang diantaranya yaitu yang dari Tulodo Karyo Tulungagung, dan juga yang dari Macan Putih Tepuk Tulungagung, dan juga yang dari alap-alap SBR maupun yang dari pojok Satunggal Putra Bumi Kuat Bung Karno, dan juga yang dari Macan Ludoyo Margomulyo Bangli Sakti, dan juga yang dari Dadik Maliran. Saya ucapkan selamat sore, selamat datang, dan juga selamat menyambung tali silaturahmi ya. Sekali lagi kepada yang bertugas dimohon untuk naik di atas panggung, mengingat waktu sudah sore, pertunjukan sertiban akan dimulai. Untuk seperti biasa, wasit yang pertama yaitu Bapak Suprapto ya, dengan Mbah Imam Mukayat yang dari tim Blitar Raya. Acara ini nanti dipandu oleh panjenenganipun Popo Mahmudi yang dari Sewentar. Kepada para jawara yang sudah hadir dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah timur dan juga sebelah barat. Mengingat waktu sudah sore, pertunjukan sertiban akan dimulai. Minta support dari dulur-dulur dari campur sari jaranan yang dari Sewentar Manunggal ya. Dan juga yang terhormat kepada Ketua Blitar Raya yaitu Bapak Ediani, dan juga para panitia sepuh, dan juga perwakilan dari setiap tamu undangan yang hadir, baik yang dari kota Tulungagung maupun yang dari kota Blitar, dan juga yang dari tamu-tamu undangan yang hadir ya. Dimohon untuk naik di atas panggung, perwakilan 1 atau 2 orang, baik yang dari Macan Putih maupun yang dari Tulodo Karyo, dan juga tamu undangan yang hadir lainnya yang dari kota Blitar. Monggo kepada Bapak Ketua, monggo Pak Roman ditoto jame sore. Cek no. Minta support dari campur sari atau jalanan Sementara Manunggal. Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang sugeng hadir dan juga syukur kepada para jawara dan juga para pendekar yang dari Jambu Ulung ya. Dimohon untuk langsung saja merapat di pintu yang sebelah timur. Dimohon untuk langsung menuju meja penghormatan. Sudah selesai merapat di pintu yang sebelah timur. Matur suwun. Gremet yang penting selamat. Bagi penjaga pintu yang di sebelah timur maupun barat, lek jaga pintu untuk ngerapet ae. Dari pintu timur 1, dari pintu barat 1. Yo, yang belum kenal dikenalkan, yang sudah kenal diagakkan. Siapa dia? Bapak Setu dan juga Bapak Mas Judi dari alap-alap SBR persahabatan Mbah Setu dari Ludoyo. Ya di Mbah Senen jadi Mbah Setu.
monggo Mas Setu soalnya tujuh nih melorot ya panggang boleh tebok talekni pancen pesugiane ngono kuwi lho Watarjo yo ora apa-apa yang penting di atas lawan di bawah kawan rokok saudil di wong loro yo urung sidone digandenge jan lama campur babak iki yo di tengah nih Mbak Kayat di tengah nih para waktu yo tingo sing lari tingo sing tawar tingo sing kecewodono was yo petuk kena obah neng konco panggah Mbah Setu petuk kena obah neng lek seduluran ojo nganti owah tunggal saadah ojo nganti pecah yo ketoke modele tunggal guru iki ya tunggal guru ojo leh ganggu Pak Mahmudi tunggal sak kiai ojo nganti mlenjani janji tunggal kawruh ojo nganti ngisruh omong nih Pak Carik nih yo ya perlu saya sampaikan bahwasanya acara ini disuting oleh YouTuber yang sudah berprofesional yaitu Mas Kabir di Power Channel dan juga Bapak Carik yang dari Cambuk Ulung Blitar Timur ya matur suwun langsung diunggah nih yo ubah nih betul Pak Sudi dua kali cambukan kurang satu kali cambukan lek rungtul ojo dicul nih didoh nih Mbah Kayat ojo langsung mepet endi sing kok pilih podo irenge soale iki ditadai di tengah nih didoh nih sak janggah Pak Prapto tangane sitok kiwa sitok tengen yo rasane pitung sapi iki ya jamune gedang kepok yo Bapak Mas Judi BA bakul gedang ya iki salaman sing apik-apik Pak Judi jenenge kesatria ya ngono kuwi duduhno santrimu duduhno wong Jawamu asli matur suwun ki sawagane iki nom-noman yo blas rong tau jan jegres tas metu saka pabrik plastike jek rodo dari lek sepuh digandene sepuh lek enom digandene enom Pak Prapto Pak Kayat lek sepuh gandene sepuh lek enom yo enom penjaga pintu lek ora medun aja tunggahne wonge lek urung ana sing medun aja kok unggahne ben ora mruwel sing penak ditata aja nganti gawe yo Bapak Sariman masih bersama alap SBR yo podo janggungi podo kediduri jangan koyong gelak sapi jangan kudung ulang macan tenan iki ya ora tedas papak palune pandi jangan otot kawat balung mesti kalahe karo menyek telek mesti dingklang hop jan eram aku ya ani ya ora apa-apa jago ngono ki Pakde sok menehi ya sok dikenai sok kalah ya sok menang kalah terus jibet menang terus ya mesti wegah sing kalah jenenge wiungkal ra ngandel tukang ngarit teko ana sayang kabel ora teko MC ini panasen beh ireng iki kemudian irenge sepur ana sing ngenteni ganti tadah yo ganti mecut yo ganti tadah sik yo
1 kali jabukan kurang 2 kali jabukan. Yo monggo Pak Dini dari Kalikoro perosotan dari alap-alap SBR. Op yo iki lho ora apa-apa jan mantap tenan iki jan toto tatas titis majute kenek ora kenek pokoknya muni ngono ben marem dadak. Yo kurang siji Pak De tamakno japa mantramu jajal. Yo maca bismillah nyebut asmane Gusti ingkang hakarya jagat. Yo bismillahirrahmanirrahim. Empuk tahu atos watu semprong bolong ngalu buntu. Yo rondo wong melu wong rondo ayu melu Pak Wahyu aja melu penyare. Matur suwun Pak Dini Mbah Sariman dari alap-alap SBR matur suwun. Yo gantine iki. Masih bersama persodan dari Kota Tulungagung Tulodo Karyo. Tulodo kena contoh Karyo iki kayak penggayane piye apik apa elek. Muga-muga panggah apik sak teruse sak lawase. Nggih amin ya rabbal alamin. Bapak Imam Mustaqim dari Tulodo Karyo Tulungagung putra ngluket sedang persodan karo Mas Gentong dari pojok Satunggal putra Bumi Bong Karno. Wes jan rusone kaya pitung wong kaya ani. Asik monggo Mas Gentong. Di rambut geni ani. Aja dhuwur Mas Gentong. Padha sabare dijono. Yo ngono le, jago kesatria sing sabar. Milih betul sekarang Pak Imam Mustaqim sing dawa ya oleh sing ndek ya oleh. Wes milih betul padha ae sing dawa ndek sing penting nek dhuwur. Aja ngantek wayah amit main melu agek dunggahne. Ngapunten ing kathah. Yo! Padha resane dipaeyan. 1 kurang 2. 1 kali jabukan kurang 2 kali jabukan. Was. Monggo Mas Dong, piye carane langkahe iki? Yo. Ora apa-apa. Pak Prapto ditoto rezeki. Lah kaya ditengahi. Wasit kudu sing adil. Wasit nek ngalor kabeh, nek ngidul kabeh. Wasit petung sing apik-apik. Lek munggah padha wasite salaman petung sing apik-apik. Yes. Nggih, matur suwun ing kathah. Aku Mas Gentong saka Blitar. Aku Imam Mustaqim saka Tulodo Karyo. Putra ngluket. Nggih. Sugeng rawuh baru sik. Matur suwun rahipun. Alhamdulillah paling sehat. Ya, jenenge baru sik, kuru-kuru penting lek isik. Ora apa-apa. Penting paling sehat walafiat nggih, Mbah. Tutuk lek mau kutu, rezekine akeh. Panenane lancar, weh, mending tenan janan. Nggih, salaman nababian Pak Prapto ditoto wayange. Ora oleh ngewal, ora oleh majek dir campur jelak. Manut karo tertib, manut karo tata tertib. Seni diban. Sing wis disahne ning Indonesia, sing wis disahne ning Blitar Raya. Didok karo Bapak Pemimpinnya. Didok karo Bapak Ketua Blitar Raya, Bapak Edieni. Yo, monggo baru sik. Endi sing kok karepne? Ngisor apa dhuwur? Arep apa mburi? Sementing ya aja dhuwur, ya aja ngisor-ngisor. Sirah dhuwur gak bareng, lato-lato ngisor tang saya.
mesane Bu Edole. Asik. Iya. Heeh. Oh. Haha. Ye. Yo, 2 kali cambukan. Kurang 1 kali cambukan. Ya, wis to. Ora base sing awat bahayat Parapto. Dohno sak lengenmu. Sisih didono sak lengen, sing didono sak lengen. Dadi pemain rada adoh, aja mepet-mepet. Kaya lek ku wasit ngono kae lho. Persiapan baru sih Bapak Harmi dari Alap-Alap SBR. Monggo. Yo. Was. Asik. Yo, kena yang guyu. Ora kena yang guyu. Monggo Pak Harmi. Coba nih pecute. Ngiwo karo nengen munggah karo medun. Urung sidone. Yes. Yo. Dan tutul kaya balahi. Hingo sing tawar. Hingo sing lali. Hingo sing ketua dono. Hingo sing dadi bandan. Yo, wani munggah panggung, wani sembarang ele. Wes ngerti lek ngene adu kesekil, adu ketangkasan, adu kekebalan, yo adu kesaktian. Lek ora duwe skill yo ora wani. Lek ora kebal tan soyo. Lek ora lincah apa semoga. Oh, iya, 2 kali cambukan. Kurang 1 kali cambukan. Iya, sama napa pian? Ya ngono, rangkul-rangkulan Pak Harmi matur suwun. Baru sih matur suwun. Sugeng rawuh panjenengan Bobor Regul dari Tulodo Karya. Bose sendang ya iki wong iki. Ora tahu medhot dhuwit iki janan. Dhuwit pedhot eman-eman. Ditoto. Bae Mokayat. Pak Prapto ditoto. Iki padha gedine iki. Padha jangkunge. Padha gede dhuwure. Iki sapa iki? Regul dari Tulodo Karya. Persotan karo Bapak Gerandong dari pojok sak tunggal putra Bumi Bong Karno. Monggo Mas Grandong. Piye carane langkahe dinggo? Yo. Iki ketoke model anyar iki. Dhisik modele ndak ngono kuwi, saiki ganti. Karang wis wira munggah. Asik asik asik. Iya. Ganti metut, yo ganti tadah, yo ganti metut. Monggo, Mas Grandong meh metut sembarang. Sing dawa yo ora apa-apa, sing dek tansaya oleh. Jago gede, jago ganas. Awas keamanan ini tetap terkondisikan. Bapak Jadil dari Bitaraya. Os siji kurang loro sumbut karo awake. Awake jan kaya kebu landoh. Pecutane jan ruso yoan. Kaya sikatan nyamber walang. Kalau kon nyampar banyu sing tadah semenuga lincah kaya manuk sikatan. Bargol ya, Tulungagung jenenge Bargol loro. Siji saka Tulodo Karya, siji saka Macan Putih Depok Tulungagung. Padha kok Tulungagunge. Yo, awas tampekane toto, Pak Grandong. Kon renang yo angel.
tiban menggeh-menggeh. Es. Selamat nabawian. Matur suwun Mas Grandong. Matur suwun Bapak Regul. Dari Tulodo Karya. Amin. Jogete sapa gandeng iki? Yo. Asik. Masih bersama Tulodo Karya. Say. Oh. Monggo Pak Tukimin. Yo. Siji kurang loro. Peresotan karo Mas Gombloh. Dari pojok sak tunggal. Putra Bumi Bong Karno. Yo. Say. Oh. Yo. Persiapan untuk rolling wasit. Bapak Rodin dimohon untuk mempersiapkan diri naik di atas panggung. Persiapan rolling wasit kepada yang terhormat Bapak Rodin yang dari Sawentar Manunggal. Yang terhormat dimohon untuk naik ke atas panggung, dan juga Bapak Paisul yang dari Cadet Maniran. Rawuh borong wong iki. Iki lek gudi tak ilang-ilingi ngetok. Wo bae nang kene wisan. Nggih, sugeng rawuh Pak Rodin. Yo Mas Gombloh. Dulurmu sangka Tulungagung. Luruk rene. Ora golek musuh zaman rondo. Golek dulur. Nyambung tali silaturahmi. Persahabatan seduluran karo wong Blitar. Monggo Pak Tukimin. Yo. Jamu awake ben-benak. Neng aja sampai kleru jamune. Jamune aja ngantek kleru. Wayang dadine iki. Iklek kejur kalen timbang golek anggur balen. Mas Gentong dari pojok satunggal. Putra Bumi Bong Karno. Seduluran dari Tulodo Karya. Yo, masih Mamus Hakim. Yes. Bar iki gek wis Mas Gentong ya, gantian kancane. Sing ngantri ning isor akeh mesane. Aja ngantek dobel-dobel. Ben bodho munggah kabeh dhisik, engko lagi gantian. Mesane dulure sing tas rawuh urung munggah. Mesane Pak Sokeh antri ngantek koju. Kat mau urung munggah. Wong sepuh nek mesane. Yo. Yo. Gantian sih. Ganti mecut yo ganti tadah. Nggih, gantian sih Mas Gentong. Ganti tadah ya ganti mecut. Kepada dari tim medis dari Blitar Raya, yaitu Bapak Sumari, dimohon untuk persiapan di bawah panggung. Di pintu yang sebelah timur dan juga barat. Kepada Bapak Sumari dari Blitar Raya. Ya, matur suwun. Ya, salaman sampai pian. Matur suwun. Kurang siji, Bro. Ya, terus rapopo.
Yo, wes salaman, ayo ngono. Dulur lanang tenan iki. Jan dulur lanang iki. Satu yami prokawulo. Bapak Paisul dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Dari Dadet Maliran. Cek ngopi, urung digene ngawur ae. Sil sifatin Bung Karno kembang jabat Hanggon taruh ngablake pertiwi. Matur suwun Pak Imam Kayat, Pak Prapto matur suwun. Duren cangkokan leren rokokan nang isor ae dene dhuwur. Mas yo wasit mangga tak omongi. Ngebek pekingen. Kecuali Pak Eni, gayane nggo buku beda jokon medun. Pak Eni panggane dhuwur ketua Mitra Raya. Lah. Mas Puji dari pojok satunggal putra Bumi Bung Karno yo persotan dari Lodo Karyo. Mas hati-hati yo. Keamanan nih tetap terdikondisikan Pak Kadil. Jago gede, jago ganas, jago garang tenan iki kan. Cik rosa-rosane iki. Padha kaya nom aku dhisik cikane iki. Saiki wis tuwek Pak Tarjo, yo wis to. Yo ganti metut, ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti metut. Milih metut barang yang penting di atas panggung. Ora oleh arep metut lagi digawa munggah. Ora oleh arep metut lagi njaluk kok ngisor, nggih, ngapunten ingkang kathah. Mohon pengawasan dari pihak kepanitiaan. Dulu dari Salutar Manunggal. Mas Fatkur Rohman beserta rekan-rekan. Yo. Mas, monggo Mas Mujib. Yo, jago material iki. Biasa sira balik ping 10. 1 juta ping 10 juta hasil iki. Iki kredit wis turah. Kredit piye ora kredit cash lele. Yo. Yo. Sik. Wes. Alon-alon pokok kelakon. Gremet-gremet sementing selamat. Lek nyabek sak lose ora usah digegeng ora usah dienggeng. Yo. Wes to, jago golek pilenane makan. Yo. Salaman Barodin, Bapak Isul, Pak Kadil ini. Salaman, ben dudohne lek kesatrione, ben koyo santri tenan. Ora santri edo-edoan. Ki, sing rokonan yang sudah diarahkan siapa dia? Mas Kodok dari pojok satu kala. Di tengah nih. Persoalan Bapak Wasidi dari Macan Putih Demok Tulungagung. Gange 4 meter sabene piye iki? Kodoknya Mas Kodok, aja-aja. Sekali lagi saudara dan juga selamat sore kepada Kapolsek Kecamatan Karangkono dan juga Bapak Dadim dan Ramil Babin atau Babin Katintas ya. Sekali lagi saudara selamat sore Sugeng Rawuh. Matur suwun raipun yang sudah ikut serta mendukung dan juga menyuyung dan juga sudah mengasesi memberikan izin pentas seni tiban
dan juga sudah memberikan keamanan ya. Adanya pertunjukan seni band yang digelar oleh dulur-dulur dari Sementar Manunggal yang bertempat di Kediaman Pak Purwanto yang beralamat di Desa Sementar, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar, dalam rangka memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-30 tahun dan juga rutinan paguyuban seni di Bansa Sementar Manunggal. Cilik ora kurang bakal, gede ora kokean akal. Iki contone. Yang penting adu skill, adu ketangkasan, ya adu kelencahan. Oh, yo monggo Bapak Sidi. Asik, asik, asik. Salaman sih, salaman. Salaman Bapak Sidi. Mas Kodok salaman sih. Nah, yo ngono. Manuto karo wasite, manuto karo tatanane, manuto karo peraturane. Ki bayang dadine iki ya. Nyimpen awun Bayang gede dari macan mungkin gemuk tulung agung. Oh, oh, Mas, ojo nganti leno le. Musuhmu jago tenan iki ya. Rosane pitung sapi ya niki. proklamator la presiden kang sepisan. Oh, urung citane Mas, sepenting orang iwal, orang macek. Der jila. Yo, matur suwun. Gantian. Ganti mecut, yo ganti dadah. Ganti dadah, yo ganti mecut. Pakai semangat yen to banyu kumpulake patriote. Piye Pak Rasul? Piye Pak Rodin? Lek waya dendo ya dendo. Lek ora ya ora. Anut ae. Doyan rajana doyan ning omah. Oi. Ya. 3 kali cambukan sudah selesai. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang Sugeng Hadir dan juga syukur rawuh kepada jawara dan juga pendekar yang dari Kota Tulungagung, yang dari kru atau keluarga besar Tukar Kauruh, Bopo Imam Mustaqim beserta rekan-rekan dan juga rombongannya ya. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang Sugeng Hadir dan juga syukur rawuh dulur-dulur yang dari Tukar Kauruh. Matur suwun rawuhipun. Jaranan bro, singo barong. Oh, Hila dalah. Ih, sopo iki? Lebang. Dayung. Songko daerah Etan, ganteng gede dhuwur, mesem, maut mesemane. Hahaha. Gus Edi Grinding. Yo. Ya. Gus. Yo. Perasaan dulu dewi dari Macan Putih Temu Tulungagung. Yo. Tunjukkan pesonamu Mas Grinding. Sik. Oh.
Singo barongnya terus Halo, halo. santai Gus Edi Kriting. Oh, yo, ya, Cek, cek. matur suwun dulur dewi dari Macan Putih Demuk Tulungagung Resodan sama Gus Edi Kriting. Yo ki ayang rong tau belas iki anak boy Kang Par dari Bang Sri Legok sing belum kenal dikenali, yang sudah kenal diakrakan siapa dia? Mas Sugeng dari Pecut Samantiman Bang Sri Legok Persaudaraan Bahrin dari Macan Putih Demuk Tulungagung jejek oleh neng aja dur yo op nggih helme tatani Pak Paisul Pak Rodin Mas kamane tetap terkondisikan monggo Mas Sugeng dobah nih Pecuti yo ngiwo karo dengan munggah karo medun ditamani jopo mantrani gembolane kok Banyuwangi digopo iki kok ngene ora enek gunane yo ngono arep gabluk ra tungkal tansaya oleh gabluk tungkal ndak landhep piye Pak Paisul ya wis ora apa-apa ya wis sementing manut Pak Siti. Monggo Barin iyo kurang satu kacapakan didone sik Pak Paisul was iyo esto ora apa-apa ya ngono kuwi le neng panggung iki ra padha karo neng isor lek ora tahu ya nek sikile keder dadak penyiare iki lho wong akeh isin rumah samu jan ora adu skill adu mental, adu ketakasan. Mas Den suwira munggah ya isin jane ya dadak. Dhisik jago tenan, kondang kok bringin nih. Wah, sepatune gilap, wonge ganteng ngangge topi. Alap kaya tatik nyamber walang sambutane. Yo. Oi, yo. Mas Dudul. Dudule piye iki kok? Tekok Pak Eni sik dudule piye? Mas Dudul persaudaraan karo Mas Layang Seto dari pojok satunggal yo judulnya bae mak ketaplek ngene iki men yo judul piye judulmu sing genah judulmu aja ngawut ae nah bae Pak Roman kaya ngono tresno kang sejati oh langkahe dingge Mas Dudul sikile teken nang mburi ben rasa kuda-kudamu ngenen sikile teken nang mburi aja bekal lek mecut monggo Mas Layang Seto dari pojok satunggal putra Bumi Bong Karno. Yo, ditengani Pak Rodin, Pak Paisul ditengani. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mas Pur Katib dan juga Bapak Seman yang dari Demuk Tulungagung dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Sekali lagi kepada Mas Pur Katib dan juga Mbah Seman yang dari
Macan Putih Demuk Temanggung. Dengan hormat dimohon untuk naik ke atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Bapak Paisul dan juga Bapak Rodin. Wangi tresno dowong bak Ya, wongnya si arep main. kembang Probolinggo. Dari Tukar Kapro Arab Bapak Sikam main sih pupus pelandang sih terus main tak apa Pak Sikam. podo Monggo dari Tulodo Karyo kok Tulodo Karyo dari Tukar Kapro Bapak Sikam pupus alias Pak Gendut dengan hormat dimohon untuk naik ke atas panggung bersama Pak Spur Katib. Monggo Pak Sikam mainin kowe ben liyane penting pelanjang sih wayangnya ora enek wis kok manut penyiari. Monggo Asio Mas Wayang Seto dari pojok Satunggal Putra Bumi Bong Karno. Iya Presto sak rosamu ora apa-apa jenenge tok Mas Judul dadak sak judul-judule ora masalah iki. Sing tenang Mas Judul, sing tenang Mas Judul. Iya iya asik di tangannya saya Mas Seto. Panjen judulnya gayane geblak-geblak ngono kuwi. Matur suwun Mas Judul, matur suwun Mas Wayang Seto. Sik siram monggo Mas Pur Katib banyuning asma Mbah Sikam monggo sayur ketan sambel bawang lalap kopi matur suwun Bapak Isul Pak Rodin matur suwun sandale Pak De kok wayang gerewang pedhot buka ing lawange tresno dowong bagus kembang Probolinggo. Bodoh kentute iki. Yo mek kacek usiane rapopo. Jago panggawani penting radoh. Lah iki cilika diputu ya pisan. Yo. Singo barong Mas e. Ngajarwo singo barong. Mbah Surip dari alap-alap SBR perjotan bersama Mbah Toat dari Tulodo Karyo. Oh, hahaha, Mas, rosane pitung sapi ya ini. Oh, yo, haha, di tengah nih Mas Pur, Mas Sikam di tengah nih jago nih. Mesak nih MC ini lagi nih kok, ratau tiban ya. Karo pecut begini dak wong ya. Mas, di tengahnya saya Pak Toat nggih ngapunten ingkang kathah. Yo beda gaya satu rasa musuhmu cek nom cek roso iki yo yo ora apa-apa sangke marep nek goyang pinggul Pak Toat nggih ya wis bringose ketah disemir iki melu-melu Pak Eni ben ketok nom ora apa-apa anjan hiburan ya an. Asik asik monggo Mas Mamudi MC ini tak ganti ngerokok ya an. Wes dadi anteping ati nganti kapan mung bakal Yo nganteni aku wes kebacut tresno Mbak Sure piye ireng piye iki yo asik yo kita tukang layuk bodohan iki ben duwe seni yen bengi disambil joget Pak Toat nggih satu
Matur suwun kepada MC Kondang yang dari Sementara Manunggal. Panjenenganipun Bopo Mahmudi dipersilakan. Yo. Haha. Aha. Sik kok sik. Piye iki? Salaman wis ping 3. Oh iya. Heeh kon dhuwur dendo. Ya wis. Nggih, matur suwun Mbah Surip, matur suwun Patu Asih. Yo, iki ganti wayang anyar. Ki sewa ganti iki. Dari pintu timur 1. Lek tuwek gantino tuwek. Lek sepuh gantino sepuh, lek nom gantino nom. Yo. Monggo, Pak Mudi. Tulungono rasa kangen atiku. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula Paguyuban Sawantar Manunggal dalam rangka UTK 80 dan rutinan setiap tahun tiba di desa Sawantar mengundang dan mengumpulkan jawara-jawara pendekar-pendekar dari Tulungagung, Kediri, Trenggalek, Banyuwangi, dan Blitar Raya. Tujuan pokok yang utama menjalin kebersamaan, menjalin silaturahim antara penggiat Tiban se-Jawa Timur, diajak bareng-bareng nguri-nguri budaya seni budaya Tiban tinggalan nenek moyang. Ayo jagone sing senior-senior sangka dulur Lawang Barat, dulur Lawang Timur ditoto sing sekti-sekti, sing jaduk-jaduk ditokne kabeh. Tujuan utama bareng-bareng nguri-nguri budaya, ora golek musuh, isine mung golek dulur, golek kanca. Ayo Mas Kundoro, tadahe sing prigel. Aja sampe kebobolan, ora apa-apa. Ketemu dulur Tulungagung. Rada ireng titik ora apa-apa. Mas Kuncoro rada putih titik ya ora apa-apa. Sementing tambah kanca, tambah dulur. Yo ning dhuwur persahabatan sebelah-sebelahan ning isor ngopi rokokan bareng. Aja sampe dadi musuh, dadi dulur kanca. Ayo manut aturane wasit, manut aturane pelandang. Oh, lansak. Oh, semu. Pokok doyong aja majek, aja nyelindit, aja ngewal. Ayo Kuncoro diajali ora apa-apa, ora krese. Wong gur kejawil pucih pecut ora apa-apa. Jebol ditempel ceklek disambung. Wis biasa. Jago. Ngasoran ya biasa. Disorne ya biasa. Wis jawara pendekar tarung keserempet iki wis biasa. Oh, Pakde, milih tadahe sing gedhi oleh. Sopo iki koetan iki? Tunggal tungul ora bandel. Mendel dadi bandan kowe tambah bandan. Ayo, opo sakeh? Jawara. Sangka paguyuban. Satrio Samudra. Ketemu dulur lanang, dulur sepuh saka Tulungagung. Pak Jiman dari Tulungagung, ayo Pak Jiman. Nggih contoh anak putune sebelahane sing doyong, sing rasa ora apa-apa. Pak Sakeh biasa gulu tebu iki. Wis to, gepuan kaya kebo sapi ora apa-apa. Sing penting karo mesem guyu, tambah dulur.
tandake sing tinggal basake aja sampe kebombolan ora kena. Wis padha slamete lir sambikala. Bapak Jiman bobosake. Yo ganti pecut, ganti tadah. Helme tinggi sik. Nggih, digunting. Wis milih sing landhep ya nek, sing gablok ya nek, sing dawa ya nek, sing dek ya nek. Ayo jimate padha titokne. Iki padha begurone iki. Padha sektine Mandraguna. Ya, sitok duwe kebo landah, sitok duwe kebo busik. Padha ra tedase iki. Hei, MC-ne dikiyepok iki wae ya. Ora kena. Titik serempet ora apa-apa. Guntinge Mas. Ayo. Ojo ngomong atiku. Lep sak rosamu. Ora apa-apa. Sepisa ketemu. Wis to, padha sepuhe, padha begurane. Wong nyeblak karo mesem guyu, tadah ya mesem guyu. Kenek ya mesem guyu, ora kenek ya mesem guyu. Ya, ora apa-apa. Rosane ngidam-idami sing diseblak ya sekti Mandraguna. Padha slamete. Sapa iki? Dulur sepuh saka Etan. Ketemu dulur sepuh